Waalaikumsalam. Setelah tadi malam kita show di Pati, Jawa Tengah. Leres. Malam hari ini kita jumpa lagi di Polsek Prambon. Alhamdulillah luar Nganjuk. biasa. Tepuk tangan untuk Polsek Prambon. Nggih, tepuk tangan Dari kanca-kanca. Bapak-bapak Polri yang selalu peduli dengan budaya Indonesia. nggih. Ini Mas Kangko. Nggih. Jadi tidak mengurangi rasa hormat saya. Heeh. Sungkem kula kagem beliau Bapak Kapolsek. Nggih, Bapak Pak Ridwan. Alhamdulillah dan juga seluruh jajarannya dari Kapolsek Prambon. Mas dayanipun. Mula Nggih. dalem niku dipun lenggahi Piyai Prambon. Hmm. Ini menjadi fenomenal yang luar biasa. Kok iso fenomena? Setelah saya berkeliling-keliling mulai Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Jawa Barat keluar pulau. Heeh. Penonton yang menanamkan kondusivitas yang tinggi, Heeh. selalu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Heeh. Ini penonton Prambon yang bisa diacungi jempol, mengangkat harkat Tepuk tangan martabat buat masyarakat budaya. Prambon. Niki, Ya, Pak. betul. Saestu Nggih. ngeten iki nek mboten Polsek Prambon, sinten melih sing ajeng gelar budaya coba. Kepara nyoto, Inggih, penonton ya didumi kopi sitok-sitok ngeten niku. mosok didumi kopi. Lah niku diderke niku. Wih dodol ngawur dodol. ya, Pak. Tak Bisa kira didumi. ya Ngedemi wong sakmene iki entek pirang ceret iso. mangsane. Nggih, mula alhamdulillah mugi-mugi sedaya piyayi-piyayi ingkang hebat, Heeh. bapak-bapak pejabat yang luar biasa, Betul. yang berkualitas dan berkuantitas, Heeh. ini menjadi pengayom dan pelindung masyarakat. Betul. Tetap menika presisi kepolisian yang harus ditanamkan, Mas. Betul. Nggih, mula ini menjadi percontohan bahwa iki lho, Heeh. saatase pelindung dan pengayom masyarakat, ning ora kok ngayomi masyarakat tok, ora melindungi masyarakat tok, tapi juga ngayomi dan melindungi budaya terah dari Jawa, wayang kulit, Mas. ya betul Niki, betul. Heeh. mula yen kula nyambut gawe nek teng mantu kula biasa. Mantu biasa ya. Sunatan biasa, Alah. syukuran biasa. Justru yang membahayakan itu kalau kita ditanggap TNI Polri ngeten iki. Lho kok iso membahayakan kudune lah aman to malah. Iki ngomong sak ngomong pasal ya, Mas. Pasal iki engko, kamu kok kene nek pasal Warujaya, nek pasal Nganjuk, nek Kayak pasar ngawur kae. Kayak pasar. ayo kuwi. Tuh apuk manuk sisan. Lho. Engko nek nganti kelaran ya susah. Mas Joklutuk menika, Kayak wedi omong kita ya kae. lho niki mboten wani omong. Ayo. Mantan tahanan ngriki to niki. Apa iya? Masa tahanan Polsek Prambon to? Niki to, Pak. Lah kayak dalam anu tersangka kau perkara apa? Loh, lah pripun? Piye? Niki niku nun sewu, Apa? dodolan lemah dadi kasus. Dodol lemah kok dadi kasus. Ora kasus piye terah lemane tanggane kok iso. Oh, lemah tanggane Didol to. kok iso kono. Titele NP, Pak. NP ki apa? Narapidana. Niki ya ndek ngomong. Sampeyan kok nek nganti ngomong salah dari bapak-bapak dari jajaran kepolisian tidak berkenan. Heeh. Kamu menyinggung privasi kepolisian. Itu ada ranah hukumnya loh, Pak. Oh iya. Kena pasal kowe pencemaran nama baik kono Ah, iya. pasale. Heeh. Nganti kecekel kowe kena pasal 310. Apa kuwi? Pencemaran nama baik, Pak. 310. Nggih. Wah, apal men pasal kuwi? Loh, saya tuh mempelajari. Wong yen kepengin pinter, katam leh maca Quran utawa ngaji. Hah? Yo srawunga karo kiai. Ah. Wong yen kepengin ahli hukum yo pintere kudu srawung karo wong sing ngerti hukum. Ah iya. Niki nek jenengan kula lakoni disiplin. Ngopo? Awake dhewe ditanggap yo teko. Teko. Nek nganti ra ditanggap teko, niku masuk ke pasal 378 KUHP. Apa kuwi? Penipuan. Oh. Sinau, Pak. Lho. Kayak apal ora pasal? Ora mungkin wong panganane kuwi entung kok iso. Lah ngene iki lak jelas teruji to. Ana rega ana rupa ya. Nggih lho. Eh. Kok nganti sampean ngapusi, Heeh. colong jupuk, Heeh. mencuri dan merugikan meresahkan masyarakat. Heeh. Pasal masuk, Pak. Piro pasal piro? 363 atau 362. Weh. Pencurian siang atau malam. Oh. Kok nganti main Main ya. pekat penyakit masyarakat. Kuwi apa kuwi? 303 KUHP. Oh, dadar dirungok niku piye? Omongan nek perkara pasal Heeh ya. boleh kita menjadi komedian tapi secara edukasi bab-bakan hukum harus dipelajari, Pak. Betul, betul. Ngapa sebabnya apa? Sebabnya? Tahu dihukum kok kowe. Telung sasi aku. Blendrang ning jero sel. Jangkrik kan. Wong entek motor siji kok iso. Ya. Mangsane ndang ngomong, kowe nganti ngomong kena pasal tenan lho kowe. Kowe lek ngongkon aku Nah, menteleng. nggih. Iki nek pasal. Dah lah, mosok mendelengi wong kok kena pasal. Kena pasal 521. Kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik.
Bujuk cengelmu iki kok. Oh ini Pak Ridwan iki ketawa lho, awakmu ngomong ketawa. Kowe aja Pak Kapolsek iki memperhatikan lho kowe. Tak kira 521 ki apa makan pitik jan. Makan pitik. Biasa to modele bocah kaya kalkun lak ngene iki. Ngono, kok iso Kula Pak niki Ridwan, Bapak Kapolsek itu lenggah. Kula niki Bagaimana ngeten. kamu tahu Bapak Ridwan itu secara non sewu lho. Lho, Pak Kapolsek. Lah iya. AKBP. Nah, ngerti toh? AKBP itu jabatan yang ada di institusi Polri itu beliaunya. Kadang-kadang saya itu sebagai seniman itu juga mempunyai titel AKBP, Pak. Bedane AKBP. nenggon kepolisian karo nenggon dagelan. Nggih, kula ya AKBP tadi jablutuk AKBP kula. Apa kuwi? AKBP menika anggaran kecil budal panggah menika ngoten tadi. Anggaran kecil budal panggah. Panggah, Jadi tetap konsisten, tetep Pak. konsisten. Konsisten. Niki iki kula nun sewu Mas Kanto. Nggih, Ini napa? kadang-kadang kan awake iki sebagai komedian iki ya kadang-kadang kon banyol lah. Nggih. Ning kula niku baru kali ini saya itu hadir di Kapolsek Prambon. Prambon dan dandan ya ning mburi di dalam kantore Polsek Prambon. Nggih, nggih, nggih. Kula flashback akhirnya Flashback pripun? mengenal histori dulu. Loh kenapa? Aku tahu besok kenekan iki. Oh, besok kuwi to. Ki mbiyen kan tau di penjara iki. Iya, Ning Mbok Surabaya cerita liyane dong temane ra kuwi yo dadak. Ora, iki menceritakan. Kuwi jenenge aibku mbok buka. Bukan ngono kuwi. aib. Lek aib itu rahasia, tapi kan ini realita. Heeh, ya bener. Apa yang Realita harus di Harus di realita kan pada zaman biyen kan surat kabar di kondindi kan Nggih, bukan nggih. aib no. Nggih, nggih. Kulo kelingan biyen. Mbok Sik wis zaman ora. urip ning Surabaya. Lah wis rasa omong. Biyen ning gone THR dan THR itu masuk di dalam lingkungan utawa zonanya Kapolsek Mendut. mendut. Kota. Mendut Surabaya. Iya. Lah iki biliat. Terus? Zaman semono Pak Kapolri ini Pak Sutamto. Oh iya. Gencar-gencare memberantas perjudian. Iki biliat. Iya iya wis kecekel kae wis ngerti. Wis rasa omong cangkemmu iki nyambut gawe ra. Ora cerita. Ya cerita liyane. Cerita. Nek pas jagungan Lho longgar. apa sik tau rungono sik. Ning masa lalu kena nggih Lho iya percontohan. bercontoh. Ojo nganti. Lah, biyen lelaki biliat nyewunan kecekel, Pak. nyewunan. Nyewunan. Karena pakai uang. Pakai Kan uang. sudah masuk ke judi. Masuk ke Iya. judi dan itu pasalnya 303 padha karo sing domen Jokritik. Nah, Mlebu Kapolsek, Mas. Bukan. Langsung dilebokne ning gone penjarane Polsek. Heeh. kuwi lho. Lebokne penjara Polsek, lah kok tak endangi. Heeh. Ning jeruji kok. Heeh. Ngene iki malih do ngerti kabeh. Pancen yo serok nyapo iki yo. Nek raine iki dipepene wesi, Pak. Heeh ya. Kowe mbok Nyapa nangis sini to Mas. Aku iki njaluk penangguhan tahanan ning gone zaman semono Pak Bambang Deha. Pak Bambang Dia, Pak Wali Wali Kota Kota. Surabaya. Iya, iya. Mboten tembus karena itu sudah menjadi undang-undang atau gencar-gencarnya memberantas perjudian. Nggih, Iya. nggih, nggih. Sesuk aku kirim bola sego Padang. Ane jero ki yo mek jangan kacang tok to Mas. Ngono lho, rungokno. Tapi kamu Dadi kowe kelingan ngene iki. loh, kelingan. Tapi nuwun pangapunten Mas. Semua itu lebih baik kita mengawali dari kejelekan akhirnya menuju kebaikan. Iya betul. Wong ki maksiat oleh ning maksiat to nek umpama masuk maksiat berpikir maksiat untuk menuju tobat. Heeh ya. Gitu, Gus. Betul. Dadi nek kula riyen niku nyuplek sejarahe Sunan Kalijaga, Heeh. Raden Mas Said. Betul. Raden Mas Said nika Brandal Lokajaya sing nalika semono ya kondange ura mum nakale. Ya, rampok ngecu begal. Heeh. Begitu pikantuk karomah, Heeh. menika pikantuk hidayah. Ya. Beliaunya caget ngasta dados Sunan Kalijaga. Ya. Wong ki luwih becik saka nakal tur tundane iso apik, tinimbang apik njur tundane nakal. Heeh. Jadi Mula nek sing ngandakne Nggih. timbang diarani mantan kiai Kiai. luwih becik mantan preman. Preman. Heeh. Ning mantan preman sok kala iso dadi yai, Heeh. tawaduk tawakal. Betul. Mula Raden Mas Said kaya semanten lampahipun. Heeh. Dadi Brandal Lokajaya njur diangkat entuk hidayah dados Sunan Kalijaga. Iya. Lajeng ziaraken Heeh. kebaikan. Mergo wis tau nglakoni elek. Heeh. Lah sakniki kula cakke sapa ngerti kaya Raden Mas Said. Kowe. Nggih no. Weh. Lho, Hebat. elek sik lagi apik. Heeh. Ngono. Lah kok raimu bandene Sunan Kalijaga. Lah ngopo? Ngopo? Katate oleh omong kowe. Piye to? Sunan Kalijaga kae ngerampok, brandal main, menang didum-dumne wong sing ra duwe. Lah kuwi menang 20.000 mbok badhok dhewe.
Lah yo paitane ngepres kok. Lho, kowe iki ora kowe iki ora cocok dadi Sunan Kalijaga. Sing apik Sunan Jaga Kali. Kuwi jenenge lak wong mancing kok iso. Mula alhamdulillah Gus, saya bangga kepada Bapak Kapolsek, Bapak Ridwan, dan juga Ibu Nani. Bu Nani menika kalih kula pun dangu, Pak. Loh, Bu Kapolsek iki? Bu Kapolsek itu sebelum sama Pak Ridwan itu sama saya sudah lama, Pak. Lho, kamu jangan macam-macam loh. Loh, Kowe ku nek didor cengelmu mbuh kowe. Wong Bu Nani itu yang selalu mendampingi beliaunya kok. Pak Kapolsek itu masih setara dengan maratuwaku. Loh. Anggota Polri. Iya no. Apa kuwi? Letkol. Elok, Letnan Kolonel. mono tuane kluthuk kuwi. Letkol, Pak. Luwih dhuwur lho kuwi. Loh, letkol. Letnan Kolonel. Klet neng kol kernet. Wah. Karo jaya nganjuk. Tak kira kol Letnan Kolonel. Tapi anake pun tenganu Mas. Alah. Polres Nganjuk. Wah, hebat no. Nggih, nyopet kecekel dek wingi. Cangkemmu. Lah niki dek wingi janipun derajate nggih pun diangkat. Nggih. Kali bapak nu dikudang le kowe besok dadi katresnane wong Betul. akeh. Heeh. Ternyata kula nggih mikir apa ya dadi camat lurah sak panunggalane. Jebule Dadi polisi rong dina bar. Bar, Pak. Langsung mergo karnaval. Cucul kambine rong dina tok. Tak Bar. balik. Nyewa kula. polisi Nyewa. apa? Mula pikantuk sawab beliau Nggih. Bapak Kapolsek Pak Ridwan. Ya. Ulang tahun yang ke-78. 78. Mula 78 itu adalah tujuan Heeh. polisi, tujuan keluarga besar Polri itu Hah? adalah mengayomi dan melindungi itu satu. Heeh. Yang kedua 8. Depankan garda ke depan. Insya Allah Polri akan selalu menanam di hati masyarakat Indonesia. Betul. Kanut Bayangkara niki Pak. Mula dadi wong tua aja waleh-waleh minterke anak. Heeh. Bapak Ridwan semua para rawuh ini punya angen-angen. Heeh. Anakku bisa ngluwi wong tua, dipinterke. Pendidikan untuk anak nomor 1. Betul, mula anakmu dipinterke ben iso ngluwi apa sing dadi gaweamu. Kecerdasan bangsa itu terletak di masa depan pundak anak kita Betul, masing-masing. generasi penerus bangsa. Leres. Semua anak-anak kita harus kita cerdaskan. Tuh, iki lho. Anak dipinterke, Mas. Wong Salah. tua mesti bangga. Kuwi salah. Loh. Kok salah pripun toh? Anak ribut Mas Kanto. Dipinterke. Kleru. Awak dhewe duwe kewajiban ketika kita mempunyai anak dibesarkan, Ya. diberikan pendidikan yang setinggi-tingginya. Lah itu, Dengan kecerdasan, nggih. kecerdasan intelijensinya itu Iya, betul. Ini. lho senenine iki lho ngomong kamu kok ya apik lho. Berarti jenengan mempunyai program bahwasanya anak kudu Pinter, cerdas. anak jenengan pinter. Anakku 4. Papat. Berarti kabeh kudu Cerdas, semuanya harus cerdas. Anak- Ndarani beda-bedane. Betul. Kabeh iki anak iki dianggep padha. Dipinterke siji, pinterke kabeh. berarti papat kudu Pinter kabeh. anakmu piro? 5 Mbok gawe tak gawe pinter kabeh yen iso mbanggake Wong wong tua. tua. berarti pola pemikiran Anda itu hanya pola pemikiran yang short term bukan long term. Kuwi opo? Kata-katamu gawe brem-breman barang ki lho. Lha iki ambune sate kok ngene iso brem lho. Ambune iki Apa sate aku tapi- malah luwe. Iki ora sate, iki jarike bakule kobong. Marai sponsor bengi iki satene Cak Diken ki lho. Dadi Tak mong iki. nggih Lek anak jenengan pinterne kabeh. Ya. Itu nun sewu, itu pola pemikirannya Anda itu hanya pola pemikiran yang short term bukan long term. short term Short dan term long itu term. jangka pendek, long term itu jangka panjang. Berarti sampean punya pemikiran sing jangka pendek bukan jangka panjang. Dan jenengan yang mempunyai pemikiran yang jangka pendek bukan jangka panjang. Harus bisa meluruskan lho. Kowe Saya- iso gelar kudu iso gulung. Nggih Mas Kangko. Terus karemu piye? Ngeten, saya itu sudah melakukan riset selama penelitian ini 5 tahun. Perkara minter ke anak. Perkara minternya anak, generasi bangsa. Ya, Generasi bangsa, yen iso ade duwe anak, ti kudu digoblokne siji aja dipinterne kabeh. Iki cah pekok apa piye to iki? ketoke kaken ngombe pil cengoh saiki. Di mana orang tua itu, ini tak omongi. Kita harus menyesuaikan diri dan menyesuaikan lingkungan. Tegese, Di mana bumi kita dipijak, di situ langit kita junjung. apa kuat ke dijung langit? Maksudnya ya kaya awake dhewe sebagai wong tua minterke. Salah. Anak iki kabeh dipinter. Aja Mas Kangko, kudu digoblokne siji. Tujuannya apa? Tujuannya ngeten, mulane kula ngomong short term karo long term, jangka panjang dan jangka pendek.
Yen anake jenengan sok ben papat pinter kabeh. Delalaki anake jenengan, papat ki dadi dalang kondang kabeh. Ya ora? Ya. Sing sitok ndelah pas rame-rame tanggapan, sing sitok tanggapan ning Surabaya, sing sitok tanggapan ning Semarang, sing sitok tanggapan ning Jakarta, sing sitok tanggapan ning Kalimantan. Padahal 40 tahun yang akan datang, awake dhewe iki wis tuwek secara fisik, secara tenaga sudah berkurang. Sapa kuwi? Sapa sing ngancani ning omah jenengan tumut-tumut dhewe, jukuk mangan ya wis kangelan, ning jeding ya wis kabotan. Sapa sing ngeterin jenengan? Sapa sing jukuk ning panganan jenengan? Sapa sing nunggu? Sapa sing nggoni? Ayo. Lah kuwi aku wis kalah nek argumentasi ngeten kalah, Pak. Lah terus nunggone sapa? Sapa? Ora enek, Mas. Awakmu ya ngono, anakmu limo mbok pintere kabeh. Sing sitok dalan nyambut gawe ning nggone luar pulau, sing sitok ning Jakarta, sitok Surabaya, sitok Semarang, sitok Yogyakarta. Kowe sok ben wis 40 tahun yang akan datang, umurmu wis 80 tahun. Kowe dumuk-dumuk dhewe ning jeding nek sing ngetene kepleset bongko kowe. Dongane kok ora. Loh ora ndongakne, tapi kita berbicara realita. Loh, Anake kudu digoblok le siji. kamu harus tanggung Iya, jawab. Iya lho, Mas. Lah goblokne siji ki nggo apa? Tegese ya ade sampe lek tuwek enek sing ninggone ning omah, enek manganan enek sing jukukne, arepe ning jeding enek sing ngenterne. Awake dhewe aman, Mas. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Berarti sing goblok kuwi Siji. Sik, Pak. Kudu digobloke siji. Berarti prinsipmu yen pinter ora mbok kabeh. Ora no. Mbok turake Siji no goblok. Ya nek goblok kuwi manut karo sampeyan. Terus, Nek goblok terus duwe pamrih ning pamrih apa? ngalap warisanmu. Carane no. Piye? Sadurunge ade mati warisan didol kabeh. Ha kowe arep manggon ning ndi kowe? Nurut awakmu lho. Kowe kira tanggung jawab ki. Nurut Mas, Wah, masuk wah. masuk ora oleh Masmu lah. Kowe mbok ora ngono. Nunut. Harkat martabat keluarga itu harus dijaga. Oleh ra nurut awakmu oleh ra. Lah kuwi jane karo iki ya pegel kok, Mas. Pegel ya pijet no. wong karo dulur kok iso pegel ki ngopo? Nah, kenapa enggak mangkel? Saya tuh membahasakan dengan secara edukasi yang baik. Heeh. Lo paling tidak itu bahasa dan orientasinya itu kan melihat Ya situasional. wis to, Mas. Ngono lho. Paling tidak bagaimana kita itu bisa mensejajarkan dengan Bapak Kapolsek, Pak Ridwan. Pak Ridwan, gitu loh. Kalau kamu terah saka Jawa, kudune ngerti aksorane Jawane Bapak Ridwan itu apa, gitu loh. Lha saya Mas Kanggo nggih. Ngono. Menika kalau lagi rame-rame ini di dalam media sosial itu rame-rame ini cek kodam. Nah, Cek kodam itu masuk ke ranah Adat Jawa. zaman milenial. Tapi awake dhewe iki manggon ning tanah Jawa, dadi wong Jawa ing Ulang Sura, kudu ngerti Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil, wong Jawa kudu njawani. niki. Awake dhewe lek wong Jawa kudu ngerti sejatine jenenge awake dhewe yen diterapke basa Jawa ki kaya ngapa. Nun sewu Mas Kangkor. Apa ki? Aku urung tau krungu iki aku. Nah niki nun sewu. Nun sewu Mas Kangkor. Iya iya ngopo? Mas Kangkor. Apa? Kowe kok nek tolah-tolah jan malah kaya pitik leleken karet ya lho. Ora. Pak Ridwan. Pak Ridwan kalau dilihat dari Trah Jawa, Pak Ridwan menika. ya ya. Yang mana Bapak Kapolsek? Menika. Hmm. Pak Ridwan Oke, menika. oke. Pak Kapolsek. Bapak Kapolsek, ya Pak Kowe iki Ridwan. mripatmu rum. Loh, lah iya itu loh beliaunya lenggah itu loh. Pak Ridwan menika. Loh. Dudi ngendang teksat ngono loh kok iso. Mripatmu ki tak culek lho kowe. Lah iya yang mana? Beliaunya yang mana? Sing dalu Pak Ridwan. Nah, itu. Ora nek sing manduk iki. Berarti kowe iki ya kemeruh kok iso perkemi kok Sing iso. dalu Pak. Pak Nah, Ridwan. itu. Bapak Ridwan. Sing ndi? Ya itu kowe ora roh ya itu. Wong kok Bapak itu ahli medsos. Sing ndi? Kalau mensosialisasikan tentang masyarakat selalu Kamtibmas. medsos. Kamtibmas. Sing ndi? Mohon izin Pak Ridwan kula aturi jeneng sekedap men Pak. Itu tepuk tangan tuh Bapak Kapolsek. Ya, alhamdulillah. Loh itu. Iki sing darani budaya agama negara dadi siji. Nah ini. Negara seragam beliau sebagai Bapak Kapolsek sebagai institusi Aparatur Polri negara? itu tetap dipakai. Iya. Budaya ngagem blangkon. Kenapa Bapak Kapolsek pakai belangkon? Engko lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Belangkon ki lho ngono. Apik bocah iki ya. Langkon iki ciri khas Jawani. Jawani. Nah, mergo wong Jawa, Pak Ridwan wong Jawa niki kula uncaki Mas Lah, Kangkor. Mas. Nggih, Ayo. terus saya Mas Kangkor nggih. Iya. Pak Ridwan, ri menika ro. Ro. Ro, hono cara. Ro. 4. Ro, Pak.
Wan ki wa. Ana caraka data sawa. Songo. Papat berarti wa. Pak Ridwan mateni N. No. Hono. 2. Berarti songo karo loro li 11. 11. Angkane 1 karo 1. Yen dijumlah loro. Yen kula goleki otak-atuk gathuk Jawa, menika temune jodoh rejeki. Dadi Pak Ridwan menika ngasta Kapolsek wonten ing Prambon menika ora didohke rejekine tapi didohke bilahine. Amin. Dadi cedhak rezekine. Alhamdulillah. Ki lho Pak. Jawa. Ulan Sura. Sura. Ra wa karo no. Jumlahe 11, angkane 1 karo 1 jumlah loro. Temune jodoh rezeki. Alhamdulillah. Yen mbok goleki 11 yo temu. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Wis dadi jodone Pak Ridwan ngastok dadi kepala sekolah Prambon. Kepala sekolah. Pak Kapolsek. Lah yo. Insyaallah akan bisa ngayomi dan melindungi warga masyarakat Prambon sedayani. Alhamdulillah. Oh ya pas men to. Jawa lho, Pak. Jawa Mas. Tiba rezeki. Rezeki kalih jodoh. Nimbali dalang kangko ki kang kiko. Ko ki hana caraka. 5 karo koneh 5. Jumlahe 10. Yen digoleki angkane 1 karo 0. Jumlahe 1. jodoh. Wis ketemu jodohe jenengan menjadi dalang sing memberi hiburan kepada warga masyarakat Prambon ing dalu menika. Loh. Ya Makasih. ampun. Padha-padha. Ya. Pak Ridwan temune Jawa aksara ra wa karo no. Tiba rezeki lan jodoh. Mas Kang Koko karo ko tibane 10 yo jodoh. Lah dagelane klitik kluthuk. Klitik ki hana caraka 5. To ki 7. 5 karo 7 rolas angkane 1 karo loro. Yen dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. Ya. Ki, lagi. Awake dhewe sak grup lho iki. Sik rono kowe aja jejer aku kowe. Dadi kowe Kok ora pas to iki? Dene kowe. Kowe wedi kok jejer karo kuwi. Iki tak golek Jawa kok temu iki to iki. Klitik. Lah yo klitik ki rungono to kupingmu. Lah iya. Kok karo to. Kok ki 5, to ki 7. Yen dijumlah 12, angkane 1 karo loro. Jumlahe 3. Jodoh rezeki pati. Ning ora aku tok sing kok karo to. Ha iki yo kok karo to no. Oh iya iki, iya bener. Kluthuk lho. Kluthuk ki kok karo to. to. Kok ki 5, to ki 7. Jumlahe 12, angkane 1 karo loro. Yen dijumlah 3. Nah kuwi pati jodoh rezeki. Dadi alhamdulillah kula niku oleh rezeki ing dalem menika saking Bapak Kapolsek Prambon. Sik to wong-wonge kok do guyu to, Mas? Iki gumun karo ilmu Jawa kaya ngene iki. Sik kok ora penak to. Nek aku lak padha kone to, Pak. Heeh, klitik kok karo to. Kupingmu kokok karo 5, 12, angkane 1 karo loro. Itu dhewe. Jodoh rezeki Hati-hati kowe. Yo. Dene sampean jajal. Aku ki yo tibane yo 3 jajal. Dadi pati jodoh rezeki. Oh, patine didhisikne, Bos. Oh, lah iki julek kowe. Patine didhisikke. Iya. Oh, sing iki aku duwe rumus apik iki. Oh ya kudu menang lho. Jodoh rezeki pati. Berarti aku jodone ya ketemu, rezekine ya ketemu, patine keri. Berarti iso nikmati jodoh sing nggawa rezeki perkara pati pasahne Gusti. Betul. Lah nek iki pati jodoh rezeki. Urung nampa jodoh lan rezeki patine dhisik. Es. Pas iki wis ra masalah. Anu Mas tiba aku mau kleru gitu. Aja to sih. Tiba aku ya jodoh rezeki pati ya. Kok bleset lho bahasane, Pak. Tiba aku ya padha karo kowe ya jodoh rezeki pati ya tiba ya padha. Mulane nun pangapunten muga dalu niki sedaya nampi barokah, Mas. Nggih. Insyaallah niat lan kajatipun Bapak Kapolsek dan seluruh stafipun malam hari ini Mas Jo, malam ini termasuk
tasakuran Ya. Kepala Desa sekecamatan Prambon. Alhamdulillah. Urunan gelar wayang nimbali panjenengan lan kula Amin, amin, untuk Ji. menghibur masyarakat. Alhamdulillah. Jadi ini tidak lepas dari para kepala desa Matur sekecamatan. Kula niku diakui maupun tidak, saya itu terah keluarga itu besar tuh di Prambon Ngronggot, Pak. Ngronggot. Tanjung Kalang, Pak. Tanjung Kalang. Eh, Nggih, kula niku asli Tanjung Kalang, Pak. Mbah Buyon ngriku. Mukidi niku ale kula dulur. Nggih. Mukidi. Nggih. Oh cair ini kita. Enten nek nasabe beda. Kok nasabnya beda? Mriku lah urusan perkara perfilman. Ah, Lah kula teng entertain ngeten iki nggih Ning panggung. wayangan. perdagelan. Perdagelan. Oh. Mulane jane bentuke cara perfilman ngeten iki. Masing bentuke rain-rain dagelan nggih mukidi niku. Oh. Ning gandeng bocah niku mbeli. Heeh. Dadi nggih tetep ora iso ning panggung. Mukidi menika saka tembung mo korudo. Wis entek kuwi koso mangsane. Solawatan sik Mas. Oh kagem. Ben keselamatan sedaya bapak-bapak kepala desa, bapak-bapak Polri, juga semua warga masyarakat di Kecamatan Prambon. Nggih, Mas. Nggih. Belok Pak Slendro. Derek Ngagem pelok mawon, Pak. Pelok mawon, pelok mawon. Nggih. Pangapunten nggih Pak Kangko nggih. Siap. Niki wong nggih bar ngalah berkah teng kene daleme Gus Baru Zamzami. Nggih. Pengawasan rutinan niku. Nggih, abahe nggih tindak ngriki wonten wingking. Apa sinten? Abahe niki abahe bapake bakul sompil pojok niki. Abahe Gus Baru. Oh, alah. Oh, nggih. Bisa ora? Ayo, Iso sok kenyih nyawut iki jenenge. sepi Mas. Mas Kangko. Bisa apa ora? Iso. Anu ngagem slendro men, Pak. Slendro men. slendro, Mas. Kita wis keco slendro. Mas. Mambenge wis belok kok Nggih, iki. boten pelok to. Slendro. Sepi Pak. Ngagem lah. Mas. Ayo, Freddy niku sing genter jenenge Freddy. Oh, alah. Padang rembulan. Padang rembulan. Rembulane tanggal siji yen pengen urip lumayan ayo do sregep ngaji. Sarung-sarung ibu-ibu wareng kono nggih. Oke. Salatullah salamullah ala Tuhan Memang beli sarung apa? sarung ibu Waranggono. Salah. Loh, piye to? Ibu-ibu ki ya awakmu itu yang bisa dinamakan diskriminasi. Lah pripun? Masa iki ya ibu. Kuwi ya ibu ning bertongkol dua. Wah, kowe ra apal kok mangsane. Iya. Wah enek kok ibu-ibu kok nguyuh ngadeg. Ora enek ya. Anek kesusu ya iso ae kok iso. Apa ning pasar ke deloken wis jarikan wis putih ya ndang ngadeg tur ngono wae. Iso. Kluduk ya roh. Kuwi iki mripate wong gendakne banci to kuwi. Oh iya. Dadi apal kok iso. Roh titenono. Wong iso bedakne wae. Pripun? Lek mangan to. Heeh. Lek wong Piyayi Putri. wong wedok asli Nggih. yang dahar. Nggih. Kuwi late mesti meret. Pelet. Tumpang gese. Iya nek Lek lanang langsung. Oh. Lagi terah buta kok iso. Padang rembulane tanggal loro yen pengen urip lumayan salatmu jangan ting lokro salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mas Putu monggo Piye? lho kok piye ya Padang rembulan itu. nah ngono teruske siji loro njur telu ngono ayo Ayo. lho sampeyan itu lho kok iso Awakmu lho. lho ya kudune lak gentenan to Ya. ora kok terus aku terus ki ora Ya. bali-balan langsung jumenglung Kenyih. Ya. ora kok iso piye Mas nggih Heeh no. tengen kiwa kok iso Pak bar tengen terus kiwa Bartengan kiwa, Nggih. gentenan. gentenan seksi panjenengan nggih Ya, bartengan kiwa. kiwa padang rembulane tanggal telu
yen pengen urip lumayan sregepana golek ilmu Salatullah Yuk. Pak, yuk bar tengen kiwa. Ya, oke. Ayo. Ayo sampean ki lho. Iki tak ngrungokne dawuhe Mas Kangko piye iki? Pripun? Bar tekan ndi? Kiwa. Sing ning kiwa sapa? Aku Mas. Lah piye to kimo? Lah bar aku e. Bar tekan ayo kiwa to. Konsekuensi tanggung jawab. Iya, iya, heeh. Bar tengen kiwa Kiwa, pokoke. bar kiwa tengen. Heeh. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal papat yen pengen urip lumayan adono tumindak maksiat salatullah Bar kiwa terus tengen genti. Lah kok wis pindah kono to, Pak? Lah ya piye to ki, Mang? Lah sesuai perjanjian, bar kiwa terus tengen, bar tengen terus kiwa. Lah kiwa kan kiwa, saiki wayahe tengen. Tengen. Lah sing tengen sapa? Kula. Lah ya awakmu. Kowe lek ngantek ra gelem iki penipuan to kowe. Pengen masuk penjara lagi? Enggak mau. Jangkrik, ya. Bakate wit cilik lecet iki lho kok ya. Iya. Beh, Jan. Bar kiwa tengen ya, Pak. Bar kiwa tengen, bar tengen kiwa. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal 5 yen pengen urip lumayan tindakno perintah agama salatullah arepe nyelintis nikung komburi. Kan nikung lihat buri. Nikung komburi maksane. Kayakno akeh korban sing mbok tekung saiki. Kuwi jane dagelan kok portal. Ora iso, wong melipir kok iso. Semua itu harus sinergi. Iya, Ngono lho, sing diarani awake dhewe iki Penting. semuanya itu harus kompak. Iya. Harus kerja sama tim. Tim, kebersamaan itu penting. Pondasi kerukunan itu adalah kekompakan. Saya itu selalu suportif. Ngono. Wah, sapa iki? Sampean. Kiwa to? Nggih. Oke. Ayo nembang. Nembang aku ora masalah, tapi atribut budaya itu harus dipakai. Lho wis jelas ade wong budaya kok. Blakon ceblok iki lho. Kowe iki nek kon Nah. gawe blangkon ki aja diceblak-ceblokke ya ndang digawe. Pancen yo merucut to. Gawe sik lagi nembang. Kiwa ndi iki? Kiwa. Lah, ngono lho. Aku ngono. Ora yak-yakan. Perkara blangkone ora gelem nembang ora bleset. Yo. Lah yo. Nyapa? Bar tengen kiwa. Lah nggih. Ayo kowe. Lah nyapa kula? Bar tengen pundi? Kiwa. Lah iya sing kiwa sapa? Sing kiwa kowe dik. Lah. Iya bajingan nek iki. Wah, perkara blangkon iso mlipir nggon iki. Lah masalah, lah masalah. Kuwi guyune banter banget lho iki. Kuwi ngenyek lho, kuwi ngenyek ki asline. Kaya iki wong goblok tenan lho. Ngenyek tenan iki. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal 6 yen ngajimu saya banter atimu kuwi mesti tentrem halo nek sakniki lak genti Ya. kan ra iso munggah
Bar kiwa tengen. Tengen terus kiwa. Nggih, Iya. kiwa. Beh, jeblok. Golek apa? Lakon. Wis ngene wae aku lak adimu to. Ya. Bekti karo wong tuwa. Piye? Kowe ning kene wae. Loh, nyapa? Wis rasa dadak goleki blangkon. Wis. Kaya ngene ndak mbok golek iki nggih apa kok iso. Ming perkara kaya ngene lho. Sura lho iki. Suranya apa? Nyambut gawe kuwi wong Jawa ki. Nyambut gawe apa? Wong kok duh. Iya, kaya ngene lho nyembah. Dadak blangkon lan nyembah. Nyembah nyang Gusti Allah. Nyembah ning blangkon. Nyembah blangkon kuwi iki jan ono ora dadak. Ayo sembah ora tak uncane plafon dhuwur kuwi. Tuwek ora iso ditata kuwi. Kertu kuwi tata iki. Gak, wis sabar iki. Gus, kula ngapes juga, Gus. Wi, yo, wi, turuk. Kene diajeng. Suwi ora ketemu marang sliramu. Diajeng. Nggih, Kang Mas. Yo kene kowe gawe wirang ning papan kene. Wirang napa, Kang Mas? Pun kakang kautus dening Gusti Prabu Salatikrama kepara nyata kowe malah tumindak seden. Nah. Apa kowe ora ngerti? Apa kowe ora ngerti sejati? Dadi apa kok iso? Kok melu-melu kancane? Lah wis sak. Heeh. Oh iya iya. Sida paksa. Kremis, Mas. Ora sangge kremes. Kok iso? Enek graji. Kowe kok malah ngraji brutumu malah ngono. Nyekel kentongan bae kowe sik, nyekel kentongan sik. Sejatosipun Apa temen toprak sane graji ki ora? ndoprek seping rangkep tukang. Diajeng. Diajeng si Tanjung. Gini. Dalem katimbalan, Kang Mas. Tresnaku sundul langit marang sliramu. Yo gining papan kene pawarta sing ndak tampa yen Gusti Prabu Salatikrama wis tumandha ning papan kene. Yo ngono. Siswa budaya. Ayo, mantan ketoprak kok. Nganjuk iki siswa budaya kondang. Kondang biyen ku tau main ning kono stadion. Oh, 2 wulan. Main. Sepi ya kata main. Udan. Sri Tanjung. Kang Mas. Menika saestu boten leres. Kowe ngerti? Dekno sik. Kowe ngerti, Stan. Golek tumbaling praja Mas Tromplengko gumulut trunggelung. Pendah doyo. Abot-abote aku mung ngupadi tumbaling praja kanggo mbuktekke bektiku marang kadipaten. Njur Ewondene. Ku ya ndekno sik. Setya lan patiku ndak Hei, si Tanju. Kowe kandha. Yen kowe ya kandha ya, yen kowe ora kandha ora. Boten, Kang Mas. Saestu boten. Nggih. Napa panjenengan boten percados kalian kula, Kang Mas? Sejatine aku percaya. Jejeg ndasmu we. Kena pasal pemancalan. Kowe ngerajan anu penjeran mah Gus, penjeran. Wah, jan iki ganggu toprak. Iki penggemar toprak yo akeh mangsamu kok iso. Ngono. Ayo kono. Ayo kono. Weh, kentongane apik iki. Gusti Putri, Gusti Putri, Gusti Putri, Gusti Putri. Aku dadi apa? Biung ban. Eh? Kentongane apik iki. Loh, kok iso apik pripun, Gus? Kentongane wedok. Lah kok iso? Lha iki Oh, ada langi yang lejing kok. Kentongan wedok. Kena pasal permesuman. Coba
Kopi Gus, nyandur. Ngerti, Pak. Biung ban lho. Biung emban. Kakek tulungan aku. Biung emban. Dalang stres. Apa? Apa nek ketoprak kok ini kali segita. Aku salah kok. Salah aku ora petek dong ketoprak. Wayang wong ngerti aku. Bah jenengan yo apa tuman dalang kok ngendangi kok iso ya kene. Heeh. Di Tanjung. Aduh. Kene. Kene. Ndak rewangi tetes sing ludiraku kanggo mbuktekke tresnanku marang sliramu. Kang Mas, panjenengan percados kalian kula. Di Tanjung. Kang Mas. Kudune kowe ngerti Kula mboten Kang Mas. nganti paling aku keprung. Hei. Yen ing dina iki. Hei. Wah, sik. Ngene, Nduk. Iki entuk drama entuk ning aja rene rek. Iki bengi sinyalku apik-apike lho iki. Kok mbok rowogo ngene nek nganti towere. Setahun ra kesenggol wong lanang dadi lah haus. iya, aku ya nek sida paksa ngene nek no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho saking pundi? Niki leres dalam Mesti Tanjung. Leres. Nyun pangapunten menika dina Selasa wayah sok mekar. Lah, toprak kok ndek utang bang plecet berarti ya nyapa kok iso masane ya. Kowe aja guyon ae ta Biung emban. Kene kakek tulungan aku ben Gustimu Kok? percaya karo aku. Yen nganti ana kedadian kaya mangkene wirang apa sing ndak tampa si Tanjung. Bocah ayu ndak takoni sepisan maneh. Kowe tumindak sedeng apa? Mboten Mas saestu mboten. Piye? Mboten. Piye? Hah? Apa kowe ora ngerti? Sak pregadianing para nayaka praja mangerteni yen kowe tumindak sedeng. Ya gini kowe ora kandha bloko. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten. Kowe tumindak. Aja telat to, Mas. Des bareng. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten Kang Mas. Piye? Kowe ora tumindak sedeng. Sakit. Kang Assalamualaikum. Mas. Sapa nek? Saya dari Polsek Prambon. Saya dengar ada penganiayaan. Rangge kuwi kok iso. Kayak Pak Tidban. Ini Biung ban. Kupinge Dapanmu. bener dapuk biung ban. Kok iso ngudruk dhewe. Kowe ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Sak leker gendonge ning papan kene. Yo gene kuwi lirwon. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika Kanjeng Ratu. Nggih. Kula menika dados sabdi ing dalam kepatihan menika namung jaga asma panjenengan. Nanging kudune kowe Boten bali tekan dunia dengan putri tresnani kejawi panjenengan. aja ngan Saking menika sakit rasing mana kula Gusti Pati benar-benar dakwa. Sakwis. Cara menika tidak sedeng. Kula menika dados sakti ing dalam kepatihan. Sampun dakwa menika wano. Sakit rasing mana kula Gusti Pati. Gusti Pati menika ingkang kula bangsat kowe. Kakean gunem kowe. Biung ban. Piye to? ingkang sabar. Ingkang sabar Gusti Putri. Jelas mata jelasno. Aku ki ora selingkuh jelasno.
Guyangan tutup golek kesempatan rene. Si Tanjung. Panjenengan apa? Betul napa niku, Mas? Waspadakno. Apa sing ndak cekel ning astaku? Yen nganti kowe ora gelem kandha bloko, pusakaku bakal tak rangkake ana ing sarandening badanmu si Tanjung. Saestu jenengan boten percinta sekalian kula, Kang Mas. Pun pejahono kula mawon kula ikhlas. Si Tanjung. Nanging sak sampune kula mangke pejah. Aja turut kelek to. Menawi lutira kula anggonda banger. Ateges kula lepat Kang Mas. Nanging menawi lutira kula anggonda arum. Kula mboten lepat. Kenging menapa panjenengan Yen kowe kandha diramu anggondarum, ateges kowe ora tumindak setting. Nanging sakwalike yen kowe ludiramu anggonda amis, ateges kowe tumindak setting. Si Tanjung. Ndangao si Tanjung. Si Tanjung. Ing papan kene ra ana liya kejaba aku lan kowe garwaku sing banget dak tresnani. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene. Waspadakno luweh becik kowe suwikir si Tanjung. Video jebol menika kronologine meninggalnya Eki kalih Vina. Lah ngopo to Byung Ban ki ngopo? Panjenengan wau sampun kula aturi menawi Gusti Putri menika boten tumindak lepat. Kula kedah bukti menika. Panjenengan sampun merjaya Gusti Putri sampun kula video kula save. Ayo tak buktekke garwaku bener lan ora ludirane anggondo arem. Monggo. Belum, ora, si Tanjung, waduh. Si Tanjung. Yo kene lu tiramu anggondo arem. Aku kladuk mateni kowe si Tanjung. Kula sampun matur dumateng Panjenengan. Ora dudu iki sing tak karepe si Tanjung. Kene sawise ndak ampuh. Lutiramu anggondo arep si Tanjung. Apa panjenengan mboten gugu napa kang kula jawab. Jung aku kudu kepiye Byung Ban? Ayo dirukti bebarengan. Ora iso. Ora iso. Nyuwun pengadilan marang Gusti Prabu Sandika. Mboten saged. Amargi kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat nanging menapa tetep penggal percaya. Saged raos sing manah kula Gusti Pati. Kula sampun matur dumateng panjenengan tapi tetep tidak percaya panjenengan pati goblok. Ayo nyuwun pengadilan. Dirukti bebarengan. Ora iso. Teko. Ayo dirukti bebarengan Byung Ban. Byung Ban. Ewang-ewang ngono aku Byung Ban. Utang duit utang bondo sar bondo. Sing mbok karepke Sarene panjenengan sampun percaya Gusti Putri ingkang sangat kula tresnani. Saged mboten saged panjenengan kita mati saking tangan kula. Yes!
ora ana kedadan kaya mangkene yen sutradarane mboten panjenengan. Lah aku ora melu apa-apa. Ingkang damel cerita wau sinten? Ya aku. Lah nggih. Menika Gusti Parita Blendel ingkang kula tresnani. Sutradarane jenengan. Yen ora jenengan sing gawe cerita kaya ngene kabeh ora mati. Saged mboten saged. Aku ora melu apa-apa. Nanging menen damel cerita niki. Iya bener ning sirku ora paten-patenan kaya ngene. Ceritane kados ngaten. Ijane dalang po copet kok. Aku ora melu-melu perkara iki. Mboten saged jenengan damel cerita ingkang kados makaten. Saged mboten saged yen kita mati saking tangan kula. Cerita iki ora ana critane iso dadi yen ora mbok tabuhi. Yen tak pateni siji-siji aku suwen. Iso rasa, kowe tak pateni. Ujung buyang guyu. Selah wis ati kabeh kok sindene tak rabi kabeh. Kowe ra sembrono. Jenenge kowe iki sak penakmu dhewe. Kowe yo alhamdulillah sukses ya. Iki dikira latihan so 17-an ya, Mas. Iya. Terus toplake iki lakone. Iki diselengi tetembangan ya Mas yo. Nggih, Bos. Iki saking Mbak Lurah ngundang legi minta gending bang-bang wetan. Siap. Ya Wiwi apal to bang-bang mong rahino. Ayo. Karo sapa kancane? Ayo. Wiwi kalih mayang-mayang. Karo mayang. Ayo. Yo nganggo musik. Ya, ya. Iki dadi wayang iki disampiri apa-apa iso. Alah diaturi apa. Toprak. Ngeten iki sing kangen toprak nggih keturutan. Nggih. Jing ben sing kangen ludruk wayang wong ya wae wayang wong. Iya. Nggih sepintas mawon to. Nggih. Era sakniki lu sing penting sedaya saged kecakup. Seger. Nggih. Sing penting seger. Ger. Hiburan iki iso nyenengke, iso menyala. Leres, Mas Kang. Ben iso menyala panggungnya dibong. Nek bang-bang wetan awakmu rada ra iso ngapale gaten bang-bang gentolet apa sapa. Ah, spesial iki. Pamundur saka Mbah Oke, Lurah. siap. Derek riyen. Lek BA aku ket sore mau. Nggih. Mas Kangko iki Mbah Lurah ngundang legi. Engko ben nular sumben sing nanggap ki ora mung ge waras tok engko ngundang legi barang ya. Nek dikek ngene iki ya mikir sumben nek mosok njaluk tok apa ya isin. Ora nanggap dhewe. Nggih entuk salam Mas Jo saka Mas Aji Sindularas. Alhamdulillah nggih. Mau Mas Indu wau panggil. Heeh, sing awan mau ning nggonmu. Panggil kali kula niku. Heeh, ya. Yo musikipun monggo penantaran bang wetan. Monggo Lengket geret-geret, lengket geret-geret, nimbaan neng sumur, adus gebyar-gebyur, kraket gerak-geret, nimbaan neng sumur,
sampun kula aturaken Mbah Lurah. Nggih. Pamundhutipun. Krana wonten sesulih, Gus. Nggih. Menika dawuh saking Mbah Camat. Nggih. Mbok bilih mangke para petinggi, Nggih. para Kepala desa. pemimpin-pemimpin desa wonten wedal ingkang mrunggan badhe Tetembangan. nggih kaos pisumbang dono swanten. Wis Pak Camat wis kundur apa urung? Mbok bilih beliau Mbah Camat tasik enggak? Pak Sek. Sampun kundur. Oh, sampun kundur nggih. Sampun kundur. Napa Pak Kapolsek, napa Pak Kepala Desa sinten ingkang mewakili sing Derek. mbok menawa kersa tetembangan wonten panggungan. Mumpung tasih wonten wekdal kangge hiburan. Mbak bilih Pak Ridwan, monggo nderek. Oh nggih, Mbah Camat, siap. Mbak Camat wonten kok. Wonten nggih. Monggo. Monggo disepoti musik to. Yo, kaya apa Mbah Camat, yo. Yun pangapunten dipun slerekaken riyen. Nah, siap. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu Pak Camat nggih. Nggih. Panjenengan minangka dadi pengayom kepala desa sekecamatan Prambon dos pundi, Pak? Gumergute para kepala desa mriki. Alhamdulillah, saya juga mengucapkan terima kasih Nggih. pada semua kepala desa Nggih. yang mendukung dalam rangka Hari Bayangkara yang ke-78. Juga masyarakat Prambon, utamanya kepala desa sangat guyup rukun, kompak. Ini malam ini mengadakan pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Saya Kepala Wilayah Kecamatan Prambon mengucapkan terima kasih pada forum pimpinan kecamatan, Pak Kapolsek beserta jajaran, Pak Dan Ramil juga beserta jajaran, Kepala Desa sekecamatan Prambon, juga warga masyarakat yang malam hari ini meresani pagelaran wayang kulit Kidalang Wijo Kanto. Siap. Alhamdulillah. Barokah. Derek Mbak Camat badhe nyaosaken menapa derek? Nggih. Nembang napa nyumbang derek? Badhe duet. Nggih, siap. Rondo kempling. Badhe duet, Mbak Camat. Jenengan padoske sing sekeca, Mas. Mangke kula padosne ingkang menika 450 300. Ah, menika. Nika mboten sambayar nggo wanduk dhewe, Pak. Ayo. Derek. Mbak Putri, rondo kempling. Kula manut mawon. Rondo kempling, kenteng, rondo kempling. Rondo kempling. Nggih, siap. Nggih, Menika nggih Bu Lurah. Nggih, Bu Lurah. Bu Lurah ingkang tasih dipun padosaken wilayahipun menika. Nggih. Mriki nggih enten kok Pak Lurah sing dereng angsal ya. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, mugi-mugi kemawon tetap bertahan nggih, Pak. Nggih. Loh, kok bertahan? Loh, bertahan untuk semangat Oh, untuk bertahan mencari. semangatnya. Ini ya kita yang ngarepkan kita semua. Betul. Enek lowongan lurah siji ki lho wi kene. Mbak Vivi, niki wonten dagangan lho Pak nggih. Pundi? Menika Menika. single parent. Nggih. Oh, terus sing RD wau nggih. Nggih, Nggih, menika. kok RD. Pak, nek jenengan niku malah mulungsara. Nek niki ngentekke ragat. Lah niki lho malah ngentukke ragat, Pak niki. Niki nyanculke dhewe pun golek pangan dhewe, Pak. Sing saya yang ngentekne ragat niku. Monggo, Pak. Derek rondo kempling. Nggih. Senior Pak Kapolsek. Nggih. Pak Kapolsek terus ingin tasih lenggah sinten mawon Pak Camat niki wau. Dalem? Ingin tasih kepareng lenggah sinten mawon.
Tasik wonten Para- Pak Kepala desa. Desa di belakang. Oh, Ini seragam lengkap. seragam lengkap. Ya, pakai Blangkon. blangkon semua. Nggih. Pak DPR Alhamdulillah. tasih lengkap mboten, Pak Ida Bagus? Pak Ida Bagus. Kontur, kontur. Oh. Kondur. Mau nyuwun lagon nali janjine Nggih. meniki kula tak aturaken. Nggih. Nggih. Niki rondo kemling nggih, Pak Ya. Camat. Nggih. Ayo, gamelan plus musik kaya ngapa? Yuk, dados. Wah, luar biasa Pak Camat ya apa rondo kempling barang. Mbak Lurah, Mbak Camat Nggih, menika. melu-melu tiang-tiang ngoten niku. Oh, nggih. Ya karena kemajuan media sosial Mas Betul, dan dunia betul. digital dados teng griya menika saged nyetel YouTube, karaoke nanti Nggih. dalem menika Mbak Camat menika sinane karaoke teng dalem. Oh, Nggih. Tapi nggih ahli vokal saestu. Nggih. nggih sae kok. Swantene sae. Cuma kula dereng tanggapan ngoten mawon. Ampun, ampun. malah Ampun. punjan. Mengkene jenengan tanggapan kula ora payu. Mesti Kok ahli diukur bahasa- dhewe-dhewe to. Nggih, nggih, nggih. Pak Camat, Mbah nuwun. sembah nuwun sanget. Sami-sami. Sampun kersa nderek sumbangsi wonten Pak Keliranipun Mas Kangko. Mugi-mugi anggenipun lenggah ngasta camat. Amin. Saged to beramanah. Amin. Langgeng momong sedaya kepala desa Amin, sekecamatan. amin, Allahumma. Amin, nggih, Mbah nuwun, Mbah nuwun. Matur suwun. Tepuk tangan untuk Mbah Camat. Nggih, Matur Mbah Mbah nuwun. nuwun, Mbah nuwun, Mbah nuwun. Alhamdulillah. Ah. Dan saestu. Iki akeh banget lho Mas Jo sing nyuwun lelagon versi pegon utawa versi jaranan. Lah kene Luki saking Bali Turi Prambon Rahayu matur nuwun Nggih, Pak Dalang nggih. Uga ki mau saka sapa ki mau Sugeng Dalu Pak Dalang nggih. Menika saking Marga Agung Samboyo Putra ngetrep Prambon. Siap. Intun ngagem sedaya so para pandemen Pak Kangkong nggih. Saking mirsani nggih Rahayu ya. Amin. Iki digarap cara samboyonan ya semampune awake dhewe. Nggih, derek. Nah, sing rong nembang Budwi karo Gentari, oh Gentari ya. Gentari. nggih. Gentari karo Cungpe. Nah, yo Kene, Dek, garap kene, Dek. samboyonan yo. Disupoti cara Bali co. Yo kaya apa? Yo mari berdiri yo Gentari dan Cungpe. Go, go. Hey. Hop. Mari kemari Mbak Sinem yuk berdiri Bernyanyi sambil menari Goyang kanan, goyang kiri Duduk-dudukan sampai pagi Mari kemari Mbak Sinem yuk berdiri Bernyanyi sambil menari Goyang kanan, goyang kiri Duduk-dudukan sampai pagi Kita titik, kita titik Kita titik, kita titik kita ngetik, kita ngetik. Kita ngetik, kita ngetik. Pak Marsono Pilang Kenceng juga monitor sembah nuwun. Lagune lali janjine Pak Mundes saka Pak DPR. Nggih. Provinsi penjenengan Mas Ida Bagus. Siap. Beliaunya juga sangat peduli dengan pagelaran. Sering menghadiri pagelaran dalangi awake dhewe ya, Nok. Nggih. Ya, Estu, pancen kaya estu. ngono. Ini matur nuwun. Ah. Niki Mbak Compe Nggih. kalian Mbak Betari. Gentari. Oh, Betari. Gentari Durga menika. Kok ngayune kaya ngono kok Betari Durga ki lho. Oh, lah iya to ngono. Lah nek Mbak Compe ki kaya di sawang nyenengke lho, Mas. Nyeneng kene piye? Iki saestu bocah wanita dhuwur ora ndek ora ki cara mengatur manajemen perekonomian rumah tangga itu hebat. Bisa tarik ulur gitu loh. Iya. Ngono. Aku nyenengke ora. Dari Gentari nyenengke Nyenengke ora? apa? Watuk mau ketok. Ketok piye? Wong wedok iki watuk ya. Ora. Loh kalau istri saya itu kalau jalan nuwun sewu pasti kelihatan body language-nya itu kelihatan. Oh betul. Itu jadi serasi ngoten lho. Ah. Enak, lemah gemulai, Lah, alah. lembeane yo cetha gitu. Iya. Sing kalah karo pacarku. Pripun? Pacarku lek munggah panggung ya. Mm-mm. Mesti ngene. Wah, ngalus tenan kok. Halus no iki. Ngene iki bingung kok Nyapa, Mas? karo ngempit. Maksane yo mboten kok. Iki karo iso. mak sengkring. Ayo, Ora Nak. sengring-sengring.
gitu. Sesuk nek lek tanggapan anu ulune irung nang dibrodol kok piye kaya. Malah kaya jerabut-jerabut. Kuwi jane ulu irung apa barongan. Barongan kuwi. Kowe iki mbok aja sia-sia peh kuwi Enggak, walaupun kamu itu bagaimana keadaanmu tapi aku tetap sayang sama kamu. Nah, Tenan gitu ya. loh. Tenang ya. Iki engko sampean ora leh mule. Apa? Iki engko arepe di sate karo. Karo Pak Dikin. Sate. Bisane. Ada nodos ya kan ya. Kan urung enek sate banci. Hei, wedak. Tapi jangan memandang sebelah mata. Ah, ini. Iya. Bahwasanya Gentari ini adalah salah satu perwakilan dari Waria. Ora gelem kuwi diarani wae kuwi wedok. Aku wedak. Mau salin ya karo ibu-ibu presiden ngoyo ya bareng ibu-ibu presiden nek iso mbok parani banci. Nguyuh awakmu ya mau ya nangis ngono lho. Napa nangis? Bareng metu lah kok. Lah kok tukul. Enak oyote. Kuwi udu oyot kuwi caplak ning permanen. Salah satu apresiasi jangan memandang sebelah mata bahwasanya Waria juga ikut dalam berbudaya. Iya. Siap. Ngene iku kowe. lek tenanan nyatane ya nyambut gawe tenanan. Sugih lho Mas ki, tabungane akeh banget. Iki tabungan oke. Iki ning dinding kon duwe tabungan kok. Hmm. BR Bank BRI. Kapanane ning angger minggu ki ning nggone Bang Jo. Baru sekarang. Suarane delon-delon, suarane delon. Ngono. Coba Mbak, jenengan Mbak Copi. Duh, lali janjine kok nyapa piye. Jajal be. Untukmu ngisor dhuwur kok mbok wae kawat gigi. Biar apa, Dek? Biar itu biar rata. Oh, berarti sejajar atas bawah. Bojoku tak kon nyepet merung duyo nduk. Tak kon nyepot. Ndek ngi tau dikawat lepas udan anu sambar bledek lambene kenane. Ora mbok wae grong kok Kaya masalah. karo aku sia-sia terus nyapa Lah iya, aja ngono. niki. Saya enggak sia-sia. Sia-sia. Nyapa to. Ya, Mek, Apa Dut. kurang kelegan apa piye? Wis kelekan. Allah, Mau sudah. mambungi ya wis jos awak. Oh, bener Jos ping piye, ki. jos piye Jos omong piye? kowe. Ndek iki nggawe gaya ketek momong aku. Kok ketek ngomong. Awake dhewe ana ya Mas ya. Awake dhewe biasa Anu, wae. helikopter ya? Wah, tenan. Bojoku iki tak kowe ora ngerti bojoku to kowe. Sik helikopter. Iki dadi brand ambassador Delongkas. Apa? Iki ning Surabaya no. Apa? Iki nggih percontohan gendul apik lho iki. Modele kayak nyenengke to ngono. Imut lucu. Jajal ya. suarane Suaramu bojoku sak pira, Nduk? kalah karo pacar bojoku. Bawa. Bawane apa ya? Ora usah bawa ya ora apa-apa kok. Aku nggih, aku nggih. Ya, Coba, iki ya jek ana pamundhut lho. Suaramu dudono sik. Ral. Rale, ra. Dadi le wong ati. Oh iya kuwi lho. Dina Minggu sing. Lah, Dina Minggu sing ayo gen jajal. Wong sing mesrang. Sik aja sik ben bojone kritik sik. Mesrang ini lho, bojo iki mesrang. Iya. Wedi to kowe. Nek jejer ngono genah apa mau diarani ngono lek karo klitik karo sing wedok ki, wah Bu klitik dateng pundi nolak genah. Pak kalian sinten? Pak Klitik. Pak Klitik. Lho Pak Kangko. Nggih. Kalian sinten? Kali Bu Kangko. Masya Allah. Lho Pak Kluthuk. Dalem. Kalian sinten? Kalih blukuduk. Iki blukuduk lah menika lho iya lho awak kan nggih aerator dhewe to iki. Jajal Dok, sampeyan. Jajal rale. Dina Dina Minggu sing tak tunggu. Enteng. Kowe ngajak ning Tawang Mangu. asik. Ayo Pas, gede pas. Mbak Gendari. Ayo bojomu kuwi. Nganti Wedok. Tak biasa cengelmu enggak. Wedok. iya. Lo kok malah nganti. Lah wong ya lanang lho asline. Ora. Wedok. Rada rene. Lho itu. Lho sikilmu lho. Lho iya. Padha. Deloki. Aja dhuwur-dhuwur. Lah, Cah wedok iki cilik ngene lho, jeng sikile. Bojoku kan sikile lho Oh, ramping. cilik, lah. Lho sikilmu. Lho iki. Lho kok padha. Nah, kowe ndak ngerti. Bojoku ki turunan kalkun. Kok kalkun ta. Wedok salah wedok. Aja kalah yo, Nduk, karo bojone. Ayo. Sik. Ayo. Wedok. Dina Minggu sing tak tunggu ya Mas. Kowe Iya. ngajak Apa?
diijol aku. Loh, Lah, ini tak kan ijol. nyapa Bojo kok diijol kayak gini apa aja? Sik, bareng ini piye? ganjel. Aku karek nikmat. Pedhok kancane kok. Lah kok enek sumsume. Oh dipadakne ben padha kok iso mangsane. Coba aja nganti kalah luput lho, Dik. Ya, tak tungtak. Anu iki digarap Samboyo. Nggih. Ya, kayak apa? Yuk, terang dundung. Yuk, kayak apa? Samboyo Putra, yuk. Pak Ida bagus. Tunggu kowe ngajak neng tawang mangu masih Cangani. Makasih. Putra Bengawan. Ibu Ayu Rahayu Australia Linci Ucul kagem menjenengan Ibu Ali janjine Jerry
Gus. Lah nggih. Mula ki mau wis diagendakan setiap tahun tur masyarakat juga mendukung. Nggih. Saking Kapolsek uga serta anggota dan jajarannya njupuk lagon lamunan kelawan selindang biru. Oh ya. Nggih, dipun aturaken. Ya, ya. Bagi pecinta wayang rada sabar luwih dhisik. Wah, ngono engko bar iki iso mbacetke lakon Pandu Suwarga pamute saka panitia. Oh, ngono. Ya. Sapa sing nembang? Ayo. Bu Dwi Kurniawati genti. Ya, karo sapa? Anu, karo Mbak Putri karo Mayang Anjarsari telu. Ya, support musik Mas Coro. Yuk, goyang Pak. Yuk. Alungan seru. Lelale lelale Mas Joko bilang kenceng, terima kasih. Ya, lamunan apa sindang biru sing iso digarap karo gamelan. Selendang biru. Selendang biru nggih. Nggih. Mengke lamunan iso diaturke nggon goro-goro.